Bayan Ria utai nerang Rio. Ya ku ngatok-ngatok ono kaabiane al-hofi kang samar ono ja simbaya Ria ul-hofi gak ketoro nek iku Rio. Koyo-koyo sek krono Allah. Anadiwa kang utai Ria ul-hofi. Ahfa iku luwe samar. Minda bibin namli timbang germete semut. Ngermeti semut sama roh semut budak ngermet nuk ngeri dengkul sama kak ketoro ono manek luwe kak ketoro Rio sing samar iya lam ngerti na riak saat temennya Rio nyuduh-nyuduh no kak api ane yuki Rio ku jali yuk nono sing terang Ria ul jali makhofi yuk nono sing samar Ria ul khofi fal jali su tawi Rio kang terang kamek katok moto wa iku tawi aljali ku alladhi Rio alladhi Rio nya yub isu kang gerigah no ku alladhi alal amal yang atas yang ngelakoni saman ngelakoni kaapian krono pak lurah krono pak lurah gak ngelakoni iku ane Ria uljali wayahmil alaihi lan dorong opo Rio alaihi ing atase amal mau. Dadi memang betul-betul gelem nglakoni mergo Pak Lurah 100%. Walau kosoda asab wawa ajillaun wahwa mindu kolilan walau kosoda lamun niat sapa wong al sawaba ing ganjaran. Bagaimana saiki nek sampeyan ibadah krono ganjaran. Iki sakjane iki termasuk syirik kecampuran niat ingsun sembahyang krono Allah campur ganjaran. Padahal iki perintah agama, jangan agama ngongkon ngono ganjaran-ganjaran. Wawa ajilla wawa utawi kosodas sawab iku ajilla terang yoriyo krono ganjaran wa akhfa mindu kodilan utai kang luwe samar mindu kodilan mindu songko kosodas sawab kolilan hale setitik wawa utawi akhfa iku ma kelakuan ma yurio jayu rio maksudnya ma layah melu alal amal kang orang dorong apa ma alal amal yang atas yang lakoni bimujar roji kelaman meligine ma berarti gak kok misalnya 100% krono Pak Lurah tapi si ono kecampuran krono Allah campur Pak Lurah tapi ono mana krono ganjaran campur Allah lagi kecampuran illa ayakhof al amal alladhi yuridu bihi wajun illa ayakhfa yanto ora samar al amalu po kelakuan alladhi yuridu kang ngarepno sapa wong bi kelawan amal wajhallah ing zating Allah tapi ya ono krono Allah tapi campuran krono ganjaran kang ladhi kaya wong yak tadu kang biasa ono alladhi biasa ono at-tahajjud ta ing salat tahajud kula lailatin saben dalu wayah sekolan abot apa tahajud ala yang ngatasi wong biasa bendalu ngelakoni sembahyang tahajud tapi kadang-kadang abot kok ngantuk
Dadaan ono wong faida nazala, faidan dumadaan nazala. Nazalat apa? Teko indahono sandingi alladhi doifun sopo tamu. Dadaan ono wong, aduh aku negak sembahyang tahajud, kata wong, konangan wong. Bagaimana tansyat lahu? Tansyat mongko apa? Kok sergap ya? Mongko-mongko gerak ne gumrigah kene. Gumrigah apa? At-tahajjud lahu maring wong. Wa khauf lan wedi sawang alai ing atase dhaif, ing atase tamu. Bareng ana kancane wa langsung sakjane aras-arasan sembahyang dalu tata ono kancane tangi-tangi lu mare sembahyang dalu lu gak sembahyang tok ya liyo-liyo ya ngono iki gratis kecampuran ini mah krono Allah campur krono kanca lu samar riyo kaya ngono wa akhfa utahe kang luwih samar mindhalika timbang mengkono-mengkono. Nazala indau doifun yo dari kerucut. Ono mana sing luwih samar? Ngungkuli ono tamu, ono konco teko. Wa afa utawi ya, iku ma kelakuan. La fil amali wala bitasir aidon. Iku la yuk apa yo yuk as yuk ono. Esa karpi bil amali wala bitasir kang ora kecampuran apa mangono ya fil amal ing dalam nglakoni wala bitasir ora gampangno nglakoni wa tahfif ngentengno amal aidun halimane kelakuan sing murni krana Allah tapi walakinahu tapi ne sapa rujuk wong ya ma'adzalika santene mengkono-mengkono la yu asiru mustabdinun bil qalbi iku nyimpen ana jero ning ati ana jero sine ana sik kecampuran krana kanca wae la iki termasuk riya sing samar sik ana saiki krono konco senajan nek jurune ati. Lah ngene-ngene iki termasuk kelakuan sing durung murni, durung illallah. Burung la ilaha illallah, sing la ilaha illallah campur konco. Angel banget dandani ibadah sing krono Allah. Saking angele wong sing iso mraktekno bakal dadi waline Gusti Allah. Wa ajla alamatuhu utawi jelasi ajale cara jone padha jelasi terange nek jaliun mane terang cocok jelas utawi jelasi tanda-tandane alamatuhu tanda-tandane apa caruji marian ayu sirra bi itlaqinas tanda-tandane dia Rio Rio sing Rio fil qalbi ya Rio wis ngono bae gak mangane Rio samar ayu sira utawi yen to ngalokno sapa wong pitila inna sebab oleh ngawasi manungsa ala to ati ngantek seto ati wong diantara ono kecampuran Rio sing kelas kanak-kanak. Ini ono wong dialokno, berarti saya krono wong. Nek gak ono wong dibanterno nek maca Quran. Waruba abdin pirang-pirang menungso. Yakhlisu kang ikhlas sapa abdin fi amali dalam kelakuane abdin. Walaya takitu orang nekatno, wis cara Jawa nekatno ya takitu. Sapa abdin arya ing riya ana wong wis ibadah ikhlas krana Allah
gak ono kecampuran riyo sama sekali. Balyakro barek sengit sapa abdin duing riyo, gak seneng nek dheweke riyo. Wayarudalan nolak sapa abdin duing riyo, dusakno nek ono ditolak. Nganggo ati. Wayu tamim lan nyempurnakno sapa abdin al amale kelakuane. Yutamim nyempurnakno kadhalika kaya mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono di sing paling pas ikhlas ya. Dusakno sampai mari cek ibadai ikhlas krono Allah. Tapi lho ana gangguan. Wakin tapi. Idan dumadaan. Itolaan ningali alih marang wong maring gak ana rejeki ya radi wong nae. Ndi kok ilang. Itolaa abdin ya abdun. Walakin idzan dumat itolaa ningali alih marang abdun dhuwur. Ningali sapa anasu menungso siro ing nyamare ya abdina datan ono wong ngawarui dalika mengkono-mengkono amal ya wartahalan seneng supala di ala lahu maring dirujuin maring itola alai. Nek jero atine rasa seneng, kok ana wong ngerti nek aku mau ibadah. Lha iki termasuk uga senenge iku mare sarwas ikhlas sing 100% kalong loro karek 98. Angel iki ambang ati ngono. Iki contone kabeh padha mek gelombang ya, gelombange radio. Radio sing ikhlas ini radio pondok 97,2 koma ya itu tambahan 97 bukan 98 meleset saiti ya itu sarane coro nok gini itu wis rio 97,3 goyang itu radio goyang apa mana lillahi ta'ala la ilaha illallah goyang. Tapi aja putus asa, berusaha macem-macem. Senajan sampean ngaji, ini kudu ono gak iso 100%. 5% biasanya ikhlas, terus lumayan. Diniati terus, di terus ya hilang. Mereka warta halal. Waruhu dalika gitu Pak, waruhu dalika utai ruhe nyawane dalika mengkono-mengkono ikhlas gitu ya. Iku angkel bi ono ing atine wong. Wes keliru ya. Warawaha dalika warawaha lan nyenengaken apa dalika mengkono-mengkono itola'a alaihi angkol bisa ngatine wong lho ngono atiku seneng muga Pak Guru ngerti nek aku sembahyang dalu seneng iku termasuk ngurangi ikhlasi syiddatan ibadah yang sregepe ibadah. Hada surur utai kilah rasa bunga. Kau Pak Guru ngerti nek saman ibadah. Ya dulu kunudono bada surur ala ria in khofin kata serio kang samar. Itu berarti krono Allah sama kecampuran. Senajan mek sak persen wawane ria un khofin yuras cihu surur kang apa wis makna murid ya kang nimbulaken ternekaaken apa riya un khofi
ala surur yang ngatai senengnya hati. Gara-gara, Pak Guru ngerti malah adikku seneng. Ini termasuk Rio. Sing senajan bahwa 1% berapa persennya. Tapi ono sing Rio 100% ya ono ya. Wah, nek gak diperin, gak ono keamanan, gak gelem ngaji. Jadi ngaji ini 100% mergo wedi keamanan. Wah, Rio 100% ya. Walau lal iltifatul qalbi. Lamun ora ono opo perasaan yang hati nabe ya, iltifat noleh, maksud noleh hati ya, ya perasaan yang hati. Ilan nas maring menungso. Madhuharo surur mongko ora katon opo bungai wong. Indatila inas nalikane oleh ngawasi para menungso. Buktine sampean diwasi menungso seneng. Iku termasuk ati sampean krana aloe goyang. Palakot kana teman-teman ono oparia uriyo. Mustakinan iku manggon fil qalbi ing dalam ati. Istiknananar kaya manggone geni. Fil hajar ing dalam watu ngandung geni lho. Gak ketara korean srek. Soponyo nono kono genine gak ono. Barang disrek lho metu genine. Ikulah gambarane gak ketara saking samare. Nek ono ati ono rio padha samare nek ono jurune korean crek iku ono genine. Konangan geni nek disrekno. Fa'adharo mindu itila rohaki athar faroh. Muncul ya kena mindu songko kolbu. Apa itila urholki oleh ngawarwi menungso. Athar faroh yang labet-labet yang bunga. Wasurur tegesi bunga. Laroi. Nek menungso ngawasi ana rasa bunga iku jelas wis gak ikhlas 100%. Ikhlase mek 90%. Iki baru tahu samane ikhlas riya iku lho persen-persenan ana 1%, ana 50%, ana 99%. Lah royo ngene iki malian. Gak podo mari ya, gak mungkin nek podo. Antara sampean barek Pak Guru. Suma idhas tas'aro mau kari-kari nalikani ngerumang sani sepowong. Nalikani ngerumang sani ladzata surur ing rasa enak ing bunga. Rumang sani bitilak bil itilak sebab oleh ngawasi wong itilak ya itilak unas. Nih gitu. Sebab diwasi wong saman rumangsa seneng mergo aku sembahyang apa kondangan keamanan. Falam yukopi dari kabikaruhiyatin. Falam yukopil orang ngadepi temung sono, ngadepi sopo wong. Dari kaya mengkono asurur bikaruhiyatin kelawan sengit senenge. Wong ngerti. Soro dari kamu ke dadi. Apa dari kamu ke nukur. Lam yukobil. Kutan yang tambah kuat. Kutan. Mahudaan. Lil irgi. Kutan. Kena diarnya kekuatan. Kena mahudaan tadi panganan. Lil irgi lkhofi. Kedue. Apa. Perasaan kang samar. Irgi mana keringat asalnya. Minaria isong rio. Dangun iku sing roya sampean. Bareng diwasi kok seneng. Seneng seneng njur ati iku lho. Iku sing roh sampean nek ngono aku ibadah mau sik gak ikhlas 100%. Sik kecampur buktine bareng Pak Guru ngerti aku seneng. Katanya taharuk. Sehingga gerak ala nafsi ngatasi jiwane wong. Harokatnya nopo podo ayo gerak
khofiyatun kang samar. Fayatakodo takodian khofiyan. Ayatakala sababan yattariu alaihi bitarid. Ya. Gara-gara lu mergo Pak Guru ngerti mana nak juru hati ini nak gerak samar. Faya takodo takodian mongko nekak no opo opo harokatnya takodian kelawan khofian kelawan opo man takodian siwen ayo kelawan tatanan-tatanan we ya khofian kang samar mare nok jero ati ana lho perasaan-perasaan maneh ayatakan lafa yento makso-makso sapa wong sababan ing sebab sababan bitakrit wis yutolau alayen apa ya yutolau kang den tingali apa sebab ali ngatasi wong ngene bitakrit kelawan au bisamail bitakrit cara saiki kita catat takrit ngene au bisamail kelawan tingkah-tingkah bitakrit kelawan tatanan kurang pantes plemeran kurang pantes wis lakon-lakon wae ya kok ewa temenan arodo mane macem-macem iku kakhof di sawati kaya ngalokno swara niku malih swara dilokno malih alon gara-gara perasaan krungu kanca wa asari dungu lan labet-labeting pira-pira luh luing mata wae ning ngene kula angel nyelidiki ikhlas sampai kaya ngene iku sing paling ikhlas iku perasaane ati lho sing angel banget mesti kecampuran rio-rio lan roh yo ngene iki. Wa akhfa utawa kang luwih samar, wayuh wis samar sing ana samar maneh ya. Mindalika tinimbang mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono di mengkono-mengkono wis angel iku mengkono riya ngono bae rujuke gak bingung ya riya ngarep mau lho. Pirang-pirang kok didolek ya angel. Yaiku ayah tafia bihai sulayur itu dia yang to nyamar sapa wong berusaha aja nganti ana wong ngerti bihai sulayur itu sekirane orang ngarep no sapa wong al itila ing den tingali sampean sembahyang dalu wis njero kamar ditutupi lampu dipateni cek gak konangan wong wala biduhuri ta'ati wala yasir lan orang bunga sapa wong biduhuri ta'ati kawan katoke ibadahe wong wis gak seneng nek kapan sembahyang dalune konangan wong walakinahu tapi ni wong ma'adzalika satane mengkono-mengkono yahfamu ya yahtafiyu ya senajan itu nak juru kamar dikancingi, lampu dipateni, tapi nak juru hati ada perasaan. Ila ro'an alikani ningali sopa'an nasu menungso, ahabba muka seneng sopowo, ayu kobiru yana nompo, ayu kobiru sopa'an nasu ingwong. Itu perasaan bilbasah saklan ajereng rai, wataukir lan den mulyakno. Iki angele maneh. Lah kaya apa nek njero kamar sembahyang dalu lampu dipateni lawang ditutupi. Wis ikhlas krana Allah, tapi ndek perasaan upamane ana wong ngerti aku seneng, wis termasuk gak ikhlas iku.
upamane ana wong ngerti aku seneng. Lah perasaan ini iki lho. Krana anoe goyang. Kota Radio Persada 97,3 ngono sawangane. Mbak sitoke malah gak muni ta. Ndhe kaya apa? Ndhi. Wa ayasna lan padha ngelem-ngelem sapa nas ali ngatasi wong. Wa ayyan satu fi kodoi an podo gumrigah sapa nas fi kodoi hawa jeda nekani kebutuhan-kebutuhane wong mau. Wa ayasa wa ayusa maku ayusa miku yen to gawe murah sapa nas yen to gawe murah ing wong fil bae dalam dodolan nek tuku ana dimurah iku wong apik murah noe wasiro lan tuku perasaan kaya kene kabeh lho. Wa ayu wasi'u lain to jembaraken anojo ine jembaraken sapa nas lahu maring wong almakana ing panggonan lho kepingin-kepingin kaya ngono dalam perasaan nek konangan wong api iku termasuk riya siji fa ing fihi mukasirun sakuna dari kala wa ing kosoro lamun ora nekani kene fihi mukasirun artine gampang tapi cara jawane angel wa ing kosoro lamun ora nglakoni kene se fi ing dalem wong mau mukasirun sapa wong kang ndel angene cara jawane nek ana wong gak gelem ngrewangi gak gelem nyona apik kan apa iku lho iku kasara fi mukasir piye cara jawane angel kok sembrono kurang penak ora nindak wis lamun ora nindakno ya fi ing dalem wong mau mukasirun sapa wong kang ora nindakno mukasir wong kang ora nindakno nek wong gak ana wong sing gak gelem praktekno seneng ring dheweke sakula moko abot apa dari kamu kono kosoro ala kalbi ngatasi atine wong iku dono nek kapan wong gak ikhlas wis upamane kok ana wong gak ngelem dheweke nalikane ibadah dalu atine gelo perasaan ngono iku termasuk perasaan sing gak ikhlas krana Allah. Wa wajata lan nemoni sapa wong lidhari kamare mengkono kosoro. Nek ana sing gak mbat gak ngrewangi istimatan ing rumangsa adoh ing adoh rumangsa adoh finasi ing dalam atine wong. Nek atine wis aku gak seneng wong iko mergo iko lho. Gak ada perasaan seneng nek aku ibadah dalu. Kanahu al ikhtiram ma'at ta'at. Kanahu apa aku ya takodo ayo gak kena di wajah ini al ikhtiram ma'at ta'at alati ahfah kanahu kaya-kaya wong yang takut do itu cara anu angel ngono al ihtiram ma'at ta'at alati ahbah yang takut do iku apa nujukno sapa ngono bae ya nujukno wong al ihtiram enten mulyakno ma'at ta'at sartane ta'at alati ahbah kang nyamaraken wae ta'at ta'at dengan tujuan cek dimulyakno wong. Iku termasuk riya. Ka ikhlas. Angele temenan. Wa ma malam yakun semongso-mongso ora ana. Wujudul ibadah apa wujuding ibadah. Nalikane ayo kono ilang. Kok iso ilang dia coba mencolotnya mulai rendi ikhtiram iya mungkin wamah lalem yakun wujudul ibadah iku ka adamiya
kaya ora ananing ibadah. Fi kulima ing dalam sekabing barang yang tak lakukan hubungan upang bil khalqi kelawan makhluk. Lam yakun mongkora ono opo, lam yakun mongkora ora ono opo kholian ansau bin khofiin. Kok lam yakun ta? Lam takun penak nek, lam yakun gak enak. Ya mawe, lam yakun ora ono ma kholian iku sepi ansau bin soko kecampuran-kecampur khofiin kang samar minadia iroh soko rio. Akhfa kang luwih samar minta pimpinan li timbang gremeting semut. Nanti kapan gak iso resik wong mau. Senajan hubungan mek menungso sek kuatir-kuatir. Kaya mau berarti wong wis kecampuran riya. Riya iku luwih samar timbang gremete semut. Berarti riya sing kelas samar. Kok cara persen riya sak persen. Samar sampe wong sing nglakoni gak ngerti. Saking samare kaya semut gremet waktu dalu pisan. Wa kullu dzalika utahe kabeh mengkono-mengkono riya ngono piye ya. Yusiku iku marka kenapa dzalik. Ayuh batane to den lebur al ajr apa ganjaran. Nah ngene iki prasaku. Nek kapan sembahyang krono ganjar, ya sek sirik, enggak krono Allah. Ini kita sing gare gadok cara pendapat kuwi. Ya sakjane ya aja ngono ah. Mau iki bape bab krono Allah, illallah. Masa tujuan ganjaran ya mari. Berarti sek niate terus sembahyang subuh krono ganjaran, belayo lah. Krono Allah ya endi? Walaya selamat naro selamat mindu songko rio ila sidikun angin wongkang temen-temen kabeh mbah bicarane sama cik iso ibadah termasuk ngaji sing temen-temen krono Allah ni iso sampe ojo krono ganjaran ni iso wah ni iso iku berarti sampean dadi waline Gusti Allah ojo krono swarga krono apa krono Allah. Nah, sama berdiri ngomong kok lillahi ta'ala buktikan namun lillahi ta'ala panggil lho korona Allah, korona Allah walam yazal ora leren-leren al-mukhlisun sopong yang kodoh ikhlas kabeh berarti wong sing korona Allah ibadai ho ifina pada wedi kabeh minariya isongoryo al-khofi kang samar weh sama usahanya sedati wong sing ikhlas sing temenan. Ojo nganti riyo senajan riyo sing samar. Tapi ojo kabeh ibadahe angel. Ibadah ana sing krana donya barang lho. Nek ana sing krana swarga, tapi ana ibadah sing betul-betul samar. Nek iso contone kaya sedekah. Sedekah sing paling samar nek gak ana wong samare masjid duwe-duwe. Piro ta? 50.000 kok akeh temen 5.000 blosono ana kotak blusuk gak ana ngroblas. Lho ngene iki lho sing arek ikhlas temenan. Krana sapa sampean? Wong gak ana ngerti sama sing ngleboni. Iki sing paling gampang untuk ikhlas temen. Krana Allah bantu bangun masjid. Yo tapi hati-hati lho hati-hati aja kaya nek mantren lho. Bisa nek sama dadi pengurus masjid duit kotak gak kena dipangan, awas lo. Lo kok kumpul-kumpul, lo mangan-mangan duit kotak ora oleh duit sedekah di masjid harus 100 pake kanggo masjid. Mane kanggo mangan-mangan nok masjid gak oleh cah. Aku ditukokno klambi duit kotak tak enak no wong. Memantren tak takoni duit apa ya? Duit masjid gitu ana klambi aku putih tawen ana kiyene Muhammadiyah diganggu lan kiyene Muhammadiyah kanggo kabur apa aku sampean kae klambi sing tak kae klambi sing gak patek ikhlas no nek klambi dikae toko mantren jare duit masjid ojo cah
iku apa iku gak oleh. Duit masjid itu kanggo bangun masjid, kanggo apa ya mbu. Mane masjid kono gak butuh masjid liyo, wis ana masjid liyo. Ya mane. Tapi kene sotok main kotor apa duit masjid tak gembangun madrasah. Iya gak apa-apa. Aku ini gak apa-apa, sebagian digembangun dari madrasah. Nah timbangannya luweh, iya apa? Iku nak no duit sedekah masjid. Sih kita masuk riya'ul khofi. Ya sudah itu na podo nemen-nemen ni sopo al mukhlisun fi ihfa'i dalam nyamarakan riya. Aduh makhalil agung mima timbang barang. Ya khrisu kang ongso-ongso nopo ya. Sopo anasu menungso ala ikhfa'i fawahisim yang atasnya nyamarakan biro-biro kaelean kaelean nas ini sampai ngelakoni Allah usah macem-macem cek gak konangan menungso wamukhri jono khawatir banget baik rio kulu dalika utai SKB mengkono-mengkono ndija pimpin naik ya cita hidun ya, ijtihad ya cita hidun ya. Usah nemen-nemen ini iku roja arep-arep antah liso ingin to murni to resik bersih kene tah apa malu kelakuan-kelakuan ini mukhlisun as-solihah yang bagus itu berusaha supaya kelakuan ini iso 100% krono Allah gak kecampuran krono Pak Lurah. Fayu jazi moko males himeng al mukhlisun sapa Allah bisuk fi yaumil kiamat dalam dino kiamat bi ikhlasi melantaran ikhlas ya al mukhlisun ya alimu krono ngawurwi sapa al mukhlisun annallahu sak temene Gusti Allah kok layak bal ora nampa Allah fil kiamat ing dalam dino kiamat ilal kholis angin wong kang ikhlas sing teman-teman krono Allah. Yang ini kira cocok wek radio gelombangnya cocok. Iso makrifat. Iso sapi turuti. Tapi ditoto iso lho. Sausnya ngerti. Wak namu ngerti ya siroka. Wak alimulan ngawarui sopa al-mukhlisun. Sidata hajati banget ya kebutuhannya al-mukhlisun. Wafakotim podo maknane butuh ya al-mukhlisun fil kiamah bisuk dino kiamat butuh banget bibisane duwe siji ning kelakuan sing ikhlas krono Allah wa anna usak temene yaumul kiamah ya iku yaumun dino layan fa kang ora manfaati fi ing dalam yaum ya malun opo duit apa pun wala bana ora anak wis gak ana gunane anak kanu bisa iku kabeh jagakno ya ku pitulunge Gusti Allah wala yarji walidun an waladi lan ora bisa males walidun sapa wong tuwa an waladi sapa anake walid kabeh bisa ndelok ibadah sing ikhlas krana Allah iki ditata di salah ibadah sama sing betul-betul iso ikhlas didolei didolei tak contoh nasi tak maya yo nek gak ana wong lebokno dhuwit nok kotak masjid ojoane wong ngerti sing ngerti mek Gusti Allah tok iki termasuk noto ikhlas sing gak ketara faidan dumadaan nek ngono ya syawa iburiya al-khofi uta campuring riya uta oleh nyampuri kene alfi kang samar kasirata niku akeh latun hasora kena den itung apa sawa ibu campur aduke riya sing samar duatan lho gak kena diitung saking akeh padha riya iku termasuk toto kromo olo kangguni ibadah rio nyuduh-nyuduh no ka api ane wa mama adroka semong-semong sanemoni sopo wong
semongso senemoni sapa wong. Finasi mina itu songo jiwa ning wong. Tafrikotan yang perbedaan. Baina iya toli antara itu ngawurui ala ibadah yang ngatasi ibadai wong. Insanun sapa menungso au bayi mati untuk rojo koyo fafi moko kein dalem syukbatun moko kein dalem ing dalem do sapa rojo ga ono yo fafi moko kein dalem syukbatun uti kecampuran minariak songgoryo wi ing dalam ibadat iki ono gak usah rujuk rene wis gak mbingungi fafi ai ibadati nek ana wong nglakoni ibadah sembahyang konangan wedhus mbek konangan keamanan dadaan gak padha nek konangan keamanan wah diapine kan wedhus blaya berarti ana kecampuran riya. Tadi teman-teman ikhlas masih roh keamanan, roh wedus podoa ya. Begitulah kasarane. Wong wedus ya makhluke Gusti Allah. Iku sindiran itu. Kok gawe dalil temenan, falau kana lamun ono. Lamun ono sapa wong ya? Mukhlisanku ikhlas lama balanas di ilmihi lama ba ora merduleni sapa wong anasae menungso nek temenung ikhlas gak peduli konangan wedhus konangan wong padha wae dewe krana Allah. Di ilmi kalau ngerti ni wong anau saat temenin nas iku layak dirun ora kuoso nas lau maring wong ala rizki ni ngatasi nekakno rizki lapo aku seneng merko pak lurah opo pak lurah iso ngamai rizki aku ya luka wala ziyadah wali ajilin apa nih, gak pernah diwajar wala jatah sabin wala ajalin ya wala ajalin ora wala ajalin an ora ajalin apa ane pati loh wala ajalin ora wiene mana nih aneh ajalin ora titi mongso no baik kok repot temenan. Ya tekane pati sak birute ora titi mongso. Wala ziyadati sak ora tambahing ganjaran, wala nuksoni ibadet eko ora kurang yang siksa. Lah kenapa? Kok ada kecampuran krana menungso gak iso ngono iku kabeh. Fa ing kulta lan mengucap sapa sira. Famana ruahatan yan fak anisurul. Ora ningali ingsun ahadane wong suwiji. Yanfaku anisurun yanfaku kang ora ngrumangsani sapa ahad ora ngrumangsani anisur sanga kebungahan ida urifat nalikane den kaweruhi apa taatu taate ahadan wah gak tawaku petuk ana wong. Wah, gak seneng nalikane kaapiane konangan wong, gak mungkin. Niku lho gamane. Tadi fasurur madhmumun kulluhu. Fasurur te rasa bunga madhmumun uden jelo. Kullu sekape surur au ba'du setengahe surur. Au ba'du mahmudun uto setengahe surur uden puji. Wa ba'du setengahe surur madhmumun ku Allah. Tadi seneng narikane sampean konangan wong narikane ibadah iku macem-macem. Ono sing apik, ono gak apik delok teko kedadeane. Bahkan ono sing lho kaya apa sebagai contoh kanggone
pak guru itu kabeh disuduh-sudono supaya ditut murite. Bahkan nek kamu sedekah disuduh lo, aku sedekah 5 juta aja ditiru ngakeh. Iku ana sing apik ana mau. Panakula moko ngucap sapa ingsun, nanik bunga macem-macem kaya ngono. Asurur utai bunga mungkosimu iku bagi-bagi. Bunga narikane ibadai konangan wong, iku kebagi-bagi. Ana sing ilamah mudin maring den puji. Wamaki ana sing ala utawa den celong, ana sing apik. Keapiane konangono seronso seneng ana sing apik ana sing gak apik. Contone fal mahfud kang den puji. Iku misno ayakuna upamane yen to ana apa kosdu tujuane wong ikhfa taat nyamaraken taat. Wal ikhlas lan ikhlas lillahi karana Allah. Iku nek tujuane ngono ya iku dicontoh dhewe ta. Tapi walakin tapi lama tolaan nalikane ningali alai ngatasi wong al-khalqu sama makhluk. Alimam kok ngawerui sapa wong anallah sak temene Allah. Iku atla nyuduhno Allahum ing khalqu. Wa dharo lan padha wae. Wadharo lan nyuduhno Allah al-jamil ing kebagusan-kebagusan min ahwari sawut kelakuane wong mau. Iku tapi keperasaan lho apik sampean nalikane bungah nek konangan wong. Iku mau contone mau nalikane sampean bungah nek konangan wong lho prasate iya Gusti Allah sing nyuduhno gara-gara wong ngerti ring kaapianku malah iso niru lho gambangane. Apa to kadang-kadang kene urun marmer iki aku sing urun, aku sing bayar kondo-kondo. Tujuan apa? Kabeh cek niru wong mau. Lho, cek niru malah sedekah marmer, sedekah nopo sak piturute. Lho ngene iki samar banget. Nek mau tapi ya mau pertimbangan mau kondo-kondo rio dusone limo ditirongake mergo kondo-kondo ganjarane 50 dadi kudu saya tetep ndok dagang lho ya nek gak ngene gak iso lho kabeh ibadahku sampean wis balik tambah bae pedhek putusanku agama iku nata apike kaya apa siji desa siji cara ya ngene iki bulet nih sama ngurung ngono ini ki. Tapi sama atur dewi ilmu ngono dadi api elek gue api eko ya opo ya mau wis kemana nih mau hilang di fayas tadi lubi ya fayas tadi lo mau ngalap dalil sopo wong bihi kelawan nanti mau atla'ah ya ala husni sunillah yang atasi bagusnya gawian yang Allah bi marang wong wa al-tawfilan kawalasan yang gusta bi marang wong lho aku ngelakoni apik konangan wong akeh ini biasanya gusti Allah sing agawi saking api gusti Allah sampai ke apianku konangan wong akeh ane isorono ya apik ngelak ditoto manis ya noto hati ila lutfa ora ono kawalasan akzoma kang paling agung min sidril kopi songko nutupi kaelean wa kamulian sing luang luar biasa ngelakoni elek gak konangan wong Gusti Allah gak cerita-cerita tapi Gusti Allah sing gawe wa idhari jamilan nyudo-nyudo no kaapian lho sing apik
konangan wong akeh kape Gusti Allah sing gawe. Lho ngene iki lho ditonto dhewe bayang kuno wong kok ana farhu apa bungae wong. Bisa milih nazarilah sebab baguse oleh ngawasi Allah lahu maring wong. La bihamdinas orang muji marang menungso. Iyo kaapian konangan wong lo alhamdulillah kaok alhamdulinas wa kiamil manzila lan jumenenging derajat fi kul wing dalam pira-pira ati ning nas mau dipikir dhewe aja sampe lo aku mek kepengin dilem menungso bali ini wong apik iku tetep alhamdulillah. Alhamdulillah bukan cangkem ya, tapi ati ya. Angeli wakot kola teman-teman ngendika sapa Allah taala kul bi fadlillah wa bi rahmati ngucap sira bi fadlia lantaran lho apa maknane fitrine wis peparingi Gusti Allah kenek pitulunge Gusti Allah kenek wa bi rahmati yang kawan kasih sayangi Allah lantaran Gusti Allah peparing ring aku laras kuto sayang ring aku lho malah kene iso oleh duit pirang-pirang fabidzalika kalantara mukro fadlillah rahmati fal yafrahu moko bunga sira kabeh sampe kudu ngrumangsani nek sing paring mau Gusti Allah. Iki ayat Quran ditata dhewe mbok artine. Terus se wa mislu ayyazun rohbatal mutoliin upamane yen to nyono sapa wong ayyazuna rohbatal mutoliin senenge wong kang ngawasi kabeh senenge wong kang ngawasi alal iktita ing atase manut bi kawan mong manut-manut fil mutafitati ing dalam kaabi ana taat. Wah, nek konangan wong, lu wong-wong podo manut kabeh. Nek ngerti aku urun bangun langgar, wah malah kabeh do ngatut kabeh. Tapi diumumno, derek-derek. Faya tantu af, mongko tumpuk-tumpuk bila di kalantara mongkon-mongkon al-iktidak ya. Gara-gara sama ngelakuinnya apik ditotong akeh, ganjarane ajur apa ganjarane wong. Ganjaran sama tumpuk-tumpuk gak karuan. Faya kuno mongko ono lahu iku duwe wong ajrul alania apa ganjarane terang-terangan iku ganjaran tambahake mongko ditutungake bima azharo lantaran barang azharo kang terang apa ma. Tapi siji wa ajru sirri te ganjarane apa sedekah samar siru ya sedekah ibadah kene bima qasadahu aula wa ajru sirri bima qasadahu aula ta awalan ya bima kelawan barang qasadah kang nuju sapa kuwi mah awalan ing dalam kawitane. Fayakunu lah apa ajru alania ayakunu ajru siri nah. Tadi ganjarane samar lu ape atau ganjarane terang lu ape iku apa jari tujuane nah, samar tujuane kaya apa ditoto niate kosote niate waman utai sapa iktada kemanut man bi marang wong bi taatine dalam taat. Nek sampean nglakoni apik ditutuwangake. Falah mongko iku duwe man. Mislu ajri muktadin utawi utawa apa kene utawi sepadane ganjarane kelakuane wong kang manut-manut kabeh bi marang man. Dadi wong nek nglakoni apik terus ditutuwangake wong sing nglakoni oleh ganjaran padha ganjaran wong sing nganut-nganut mau. Iku lah ini cuman toto kabeh ya, kaya apa carane
Nek lho. Iki kudu terang-terangan, iki kudu samar didelok situasi. Min ghairi ayang kuso sangen tanpa ento kurang apa ajrun. Pokoke padha. Ganjarane sing manut ring sampean karo ganjaran sampean. Min ujurim sopir ganjarane al-muqtadin saya ono pas wiji-wiji. Watawak ku udharika utai kedatiannya mengkono-mengkono di simpena ajri amal muqtadi ya besok mengkono lahu mislu ajri amali gitu, mislu ajri amali muqtadinya ikut jadi rempatut biaya kuna kelanian to ono podari kumi ikut sabab baru. Tadi sebabnya sama seneng nih diwasi wong akeh supaya wong akeh gelem niru sampean lucu edarik macem-macem ya. Wa mislu ayyah madahul mutali'un upamani yang to muji itu ngelem-ngelem hueng wong al mutali'un sepong kang podo ningali kabeh ala to'ati ngatasi to'ati wong lho sama nek ngelakoni apik konangan wong apik wong akeh podo seneng kabeh iki sama oleh bagian soalnya apa? Fayar moko bunga sopo wong bito ati melantaran to'ati al-mutoli'un lau maring wong bito ati kalau to'ati ngabukti nih lau maring wong lillahi mara Allah fimadhi mendalam oleh ngelem-ngelem al-mutoli'un wabi hubi melang senengi al-mutoli'un lilmuti mara wong kang ngabukti mara Allah jadi termasuk mana kenapa sama terang-terangan yang lakonnya apa? Lho supaya wong-wong sing ngawasi kabeh padha seneng ring kaapian-kaapian. Nyenengno wong-wong akeh supaya seneng ring kaapian iku termasuk ibadah. Iku niate lho. Waya milon condong apa kulubu atine al-mutaliun ila taat maring lakoni taat bibisane lantaran sampean wong-wong kabeh padha niru kabeh. Dan ini gak iso, ini gak terang-terangan. Fahadha farhun, fahadha utawi ikilah, ayyah midahu ya, farhun iku bunga, bihusni imani ibadillah, kalam bagusi imani kaulane Allah. Wong-wong perlu seneng kabeh. Tapi kabeh mau balik elu, kudu sing ikhlas krono Allah. Wa amal wa alamatul ikhlas te tondo-tondone ikhlas. Wiyadal waro ing dalam ikilah wirai kalih apa musanane maksud wirai. Ing dalam ikilah wirai macam-macam maknane. Ikilah wis makna murad we. Ini dalam ikilah ibadah, ini warok kan ibadah, warok kan penting no akhiratnya lalin dunia ini. Ikilah ibadah. Iku iya aku nento no farhu bungai wong. Nek tenem bunga apik terus yang ikhlas. Bihamdihim. Nanti mau. Iya aku nang farhu bihamdihim ghoiro. Muji-muji ning nas ghoiro iliane wong iku mistu farhi podo karo bungae wong bihamdim kan muji-muji ning nas ya marang wong tandane sama krono Allah senenge sama seneng dipuji wong akeh sama uga seneng nek ana wong iku dipuji wong akeh aja kok gelo sakok podo kebluk aja dianggap kabeh Gusti Allah sing paring bunga mau. Wa amma surur ana pote bunga almanbu kang den celong. Bunga sing gak apik. Fa wa ta surur almanbu iku ayakune yen to ana.
apa farku bungai wong likiyami manzilatihi fi kulubinas krono jumenenge derajate wong fi kulubinas dalam pira-pira atine para menungso hatta yam dahu saya ngelem-ngelem sapa nasu ing wong wayu ati meneng ngegungaken sapa nasu ing wong wayaku mulang podo jumenengi sapa nas bikodo ihawan iji kelawan nekani kebutuhan-kebutuhane wong lha iki seneng sing gak apik niku gambarane sampean apa ne nek podo ngono wae aja gak keduga seneng bil ikram kelawan mulya no fahadha utawi kelas surur seneng sing kaya ngono seneng sombong makruh niku den makruh no gak apik cara saya makruh no wis padha kabeh critane mau bayanu mata iki nerangno barang yuk bitu kang bisa ngelebur apa ma al amal ing kelakuan ing ganjarane kelakuan to minar riya sanga riya wama maksudnya riyo ma ayuh bitu kan orang ngelebur apa ma riyo sing iso ngelebur ganjaran ono riyo sing gak ngelebur ganjaran sampean bitu-bitu dadi ono riyo sing apik ono riyo sing gak apik nih itu podo iku mau cerita no doyo iza akot al abdul ibadah nalikane niati atau ngangkati sapa menung soal ibadah tak ibadah ini sama niat ibadah alal ikhlas yang atas ikhlas niat ingsun ibadah ngaji krono Allah dadaan suma waroda alaihi warikari tumeko alaihi yang atas abdu wari turia apa tumekan yang rio lo tengah-tengah ngaji dadaan rio merupu ono konco ini wah aku ngaji seneng falaya keluar sepi ima alihi bak dapari mongkora sepi ima ayaruda ono kalianto nolak osopo wong alihi yang atasi rio bak dafarohi sausir rampungi wong minal amali songko amal aku koblal faro to sak durungi rampung tadi ini sampai ngaji terus ono penyakit rio saman obati wis diresi rio ni mau mari ngaji uto sak durungi mari nah carane noto hati dirubah balik krono Allah wa in waroda lamun tumeka apa riya ba'dal faro sause kata keliru ya wa in waroda baro suruh keliru ya wa in waroda lamun tumeka ba'dal faro sause rampunge amal rampung suruh napa rasa bunga mujarutun kang mligi bidhur sebab katoning ibadah idhur idhur ibadah min ghairi idharin tanpa ngatok-ngatok no nek sampean mari ngelakoni ngoparane ibadah terus sama rasa seneng gak tujuan ngatok-ngatok no moga ibadah konangan wong akeh fahadha utawi ikilah surur ya bunga sampean mergo ibadah konangan wong ikulah yufsi itu orang rusak apa ada bungae mergo wis mari ibadah al amal kelakuane asale kelakuanmu ikhlas lho dan terus mari kelakuane ana wong ngelem-ngelem rasa seneng seneng kan gak ikhlas wis mau ikhlase gak kira rusak idil amalu krono te kelakuan kota mai teman-teman udah sempurna pak amal sok kelakuan es mari. Adapun mari ini
kesalahan siji maneh. Ala anak tiri ikhlas ngatasi tondo ikhlas. Waktu ibadah kan ikhlas. Waktu sembahyang ikhlas krono Allah. Mari sembahyang mari kabeh kunangan wong malah seneng. Senenge gak ngerusak ikhlase mau. Salimal halis selamat aniria isongorio. Dijogo nek sholat sampai salam sing ikhlas. Adapun mari salam ono kecamuran gak ikhlas siji maneh. Rio iku gak ikhlas siji maneh. Illa idza azharta kecamuran nalikane nyudo-nyudono sapa sira lahu maring maring apa no kene amal. Mbak dahu sausi tamama. Kejapan yang sama cerita-cerita, aku mari sembahyang dalu mubengi. Satu serkaan dosi jimane. Cerita sama robatan korona seneng fil idhar yang dalam nyudo-nyudono. Nek ngono patah tus bi wa'ad harohu. Fatahat dasa wa adharu bihi wa adharu mongko apa nyerita-nyerita no wong bihi amal wa adharu nyuduh-nyuduh no ing amal nek ngono fahadha utawi ikilah di pas ya idha adharta zuharta iku mah muhawa pun den kuatirno. Oh nek cerita-cerita ngono muatirno, jangan iso ngerusak ibadah saman sing wis mari. Wa fil athari wal akhbar, lan dalam pira-pira hadis wal akhbar, wa fil athar dawuh sahabat, wal akhbar dawuh kanjeng Nabi ya, athar hadis, athar sahabat. Ma utai dalil-dalil ya dulu kang nuduhno apa ma. Ala ana wing ngatai sak temene kono zuharta zuharat lahu pak dawi mukbito ini kong ngelebur ngerusak marang amal ngerusak marang coro pokene iyo amal wah seneng sampean nyudoh no saman ring kelakuan sampean sing wis mari ngelakoni iso gare ngerusak ganjarane amal asali korona Allah malah rio. Wa amma idza warata nalikane tumeka anapun nalikane tumeka wari duri apa tumekane ngriya qoblal faru sadhe rampunge amal la ya durung mari minal amal sanga amal ya poso ge asar woro-woro wis kondo aku poso durung mari wa kana lan ana ala ikhlas wakanalan ono opo eno akote alal kapena ya wakana ono sopo wong nih boy akote ngakati alal ikhlas yang atasi ikhlas waktu akati ikhlas tapi durung mari dadaan rio faingkana lemun ono opo mujarro dusururin meligine rasa seneng namik seneng aku ibadah nik konangan wong. Tapi rasa seneng tok nang jero ati. Nek ngono falayu asir ora bakal nglabeti apa mujarrotu surur. Ora nglabeti fil amal ing dalam kelakuan mau. Kabeh dasare seno kawitan wae lho, Quran hadise nek bab sing pertama. Ngene iki engko kenek ge perbandingan sampean. Dadan kawitan kan Quran hadis. Padha kita pihak lah ngono, maru sing kare-kare dongeng critane. Wa ingkana riya ba'isan wa ingkana lamun ono po riya ono po riyo iku riya an riyo ba'isan kang dorong alal amal yang atasnya ngelakoni oh ngelakoni murko teman-teman murko riyo murko pak lurah wa khotamalan mungkasi wong al ibadah bi kelawan riyo sampai tutup sek riyo nek ngono habito kalebur apa ajru ganjarane wong ganjarane sirno li anal wajib karena sak temene kewajiban alahi adaun amalin ing atase wong sing wajib kanggo iku ada amalin
nglakoni kelakuan kholisin kang ikhlas diwajila krono zating Allah. Lagi apa ibadah gak krono Allah, mulai kawitan sampai mari ono wae. Wal kholisu te wong kang ikhlas. Wal kholisu kena te ibadah wong utawa ibadah kang ikhlas ya kena. Iku ma kelakuan la subuh kang ora nyampuri ho ing ma. Saya nopo siwici-wici, ai menal gak ikhlas, itu baru kelakuan ikhlas, gak kecampuran rio. Balaya kuno, mongkora ono sopo wongmu adian iku ngelakoni, lil wajib maring kewajiban, ma'ahalat syauk satane ikilah kecampuran. Wong si ibadah kecampuran, krono liyane Allah, oh podo mek durung lakoni ibadah, durung krono Allah. Wa amarya anapun teriyo awaneh nyudo-nyudono ibadai aladhi yukorino kang barengi apa riyak halal akti nalikane akad nanek mulai akad terus riyo mari karena kaayyab tadi kaya ngawiti sopa wa asolat taik sholat ala kos diri yang ngatasi tujuan riyo sama sholat tujuane do cek dilem keamanan. Fa ini takor lamun tetep opo dia opo rio ya, lamun tetep opo rio. Ale yang atasnya wong diwalik kenek, netepi wong ale kata rio kenek. Hatta salama sehingga salam wong, fala khilafa. Orang no perselisihan, fi annahu wala yuk tatbi sholati yang dalam saat temennya wong yuk doa dan putusi wong wala yuk tat lan ora den wilang-wilang ora sah cara saya ini bi sholati apa sholati wong wah yuk gak sah sholati mulai takbir sampai salam korona pak lurah wa inna dima lamun getun sopa wong ala yang atasnya rio fi asna'i jadi kain dalam tengah-tengah yang mengkono-mengkono sholat ya. Waktu takbir krono pak lurah tengah-tengah wah ikhlas krono Allah wastafel jaluk sepura sepura nalikannya tengah-tengah ibadai warja'a koblat tamam warja'a lan u'lan apa jalan unju ya. Apa getun, apa nadam roja'ata lho roja'a lan bali apa nadam bali kobla bali sirno kobla tamah saat dulu sempurane sholat ayo saiki upamane ono wong lakoni sholat ikhlas wis keliru ya alaifai atas adanya wastafar wa raja kom datam wa raja ana ora atam atam lagi wak ngerti aku tengah-tengah lu kok kuali mau ono ngelakoni sholat gak ikhlas tengah-tengah ikhlas durung tutup gak ikhlas mana ini kaya apa ini fala ajau tegang lebih kuat lahu ketui wong ikulatan akito rasah apa sholatu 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 gak sah kawitane rokaat pertama ikhlas biru rokaat pertama gak ikhlas rokaat kedua ikhlas ketiga gak ikhlas mana gak sah sholat maghrib gak krono Allah makos diriak saat itu tujuan nyuduh-nyuduh no. Ini kalau angele sembahyang lo dataan bulat ini sembahyang itu suara hati omongan karo Gusti Allah walnya taan di an ni di an ba'a thawriya fal yang tata anaf jadi an naba'i thawriya moga becek apa di an naba'a riya tidak lagi moko mbaleno no sapa ngono ya tak anduk mbaleno no sapa wong mbaleni salat maneh di anna ba'i tau karo sak tamre kang dorong wong
Arya Wiyakuryo. Fibtida ilakti dalam kawitannya akad dunal imtisali amri orang manut perintai Allah. Riyo kan gak krono Allah. Tadi falam yan akid orang sah iftitah wawa kawitane kawitane akadnya. Tadi kawitane kan gak sah. Senajan tengah-tengah ikhlas. Falam yasih kamu korah sah apa gak ono rujuk itu mabak tahu apa barang lo fa'ilin wuri bak tahu sa'usi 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 rio mau kan bayanu dawa iri nerangno obating rio watu ala jadian carane nambani rio nambani kolbi kok nambani ati fi'in dalam rio carane kaya pun nambani ati sing rio aruf tangga merwisiro mimah so keterangan-keterangan sahabatku akan disi apa ma'an nariyak sak temen riyo iku mubitun bisa ngelebur ngelebur lil akmali maring kelakuan-kelakuan riyo iso ngerusak kelakuan-kelakuan. Wa sababu tadi sebab riya tadi sebab lil muktimane bendu to muring-muring indalono ngersane Allah. Riya iso dadi ana bendune Gusti Allah. Wa ana sak temene riya luku ming kabairil mulika, setengah sing gedhe-gedhene perkara kang ngerusak ibadah. Riya. Wa ma hadza wasfuhu. Wa maute kelakuan hada kang utawi ikilah kabair sampai turute iku wasfu sifatema kelakuane sampai kaya ngono ya yo fajadir moko patut bitasmir ala sakhir jid lawan cancut yo saya ya tasmir cancut gerak an sakhir jidi songko sak asale makne wentis ya. Coro saya apa? Ansakir jidi songko nemene usaha nemen-nemeni sakin untah songko usaha nemen-nemeni fi izalat yang dalam nyirnakno ma fi izalat rio wes nek rio kaya mungkono modele ayo cancut tali wondo sirnakno rio mau jauh sampai sampean ibadah kronoliane Allah. Wa fi ilaji dalam tambane riya ngono bae. Maka manite tingkatan loro. Ahaduma te salah sine maka manikul uruki iku jebol pira-pira oyot-oyote ngono bae riya. Ma usulan wit-witing riya. Pokoke wit sak oyote jebol kabeh sing gak cukul maneh. Alaji kang mindai kusongko uruk usul insya abu tay subur atau terubuse yang rio terubuse wet magowe terubuse yuditam ko oyot masani tay nama loro kudaf uma nolak barang nolak barang yuktoru mindu filhal kangkum rentek apa mamindu songo riyo filhali dalam sakna liko wes nek kerentek-kerentek ono riyo nang di busak almakomul awal terus no sesuk-esuk jam 7 lho.